Tes, tes, tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه بالدارين وأمدنا بأسراره وأعاد علينا من بركاته وأنواره وعلومه وكرماته آمين. وبه وإليه قال باب ما يقول عند الإفطار باب ما utawi kubab kang tetep ing dalem nerangaken barang yang kulu kang ngucap sapa wong kang poso saim indal iftar ing dalem nalika buka nalika buka rawaina fi sunani abi daud والنسائي عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان وسأنا صب النبي صلى الله عليه وسلم أنك إذا أفطرنا لكبوكا صب كنجن النبي قال مونغا دونغو صب كنجن النبي ذهب وسئلان بالله ما أكرسون لك wabtallat lan wustalles opo al-uruku bira-bira otot wasabata lan tetep opo al-ajru ganjaran insya'a lamun kerso sawa Allah kusya Allah ta'ala kultu matur ingsun Imam Nawawi Allah ma'u iku mahmuzul akhir kang den hamzai pungkasane maksurun gongkang cendek wajane wa huwa utaidhama iku al-adshu ngelak qala Allah ta'ala zalika bi annahum la yusibuhum dhama'un wa la nasabun wa la makhmasah zalika utai mengkono-mengkono kang tinutur niku bi andaun kelan sebab setuhni kaum ikula yusib wara mekenani ing kaum apa zama'un rasa ngelak wa innama zakartu langim sinutur ing sunhaza ing iki wa ingkana senajan ono haza ing iki zoma' wa ingkana senajan ono apa haza oniku zohirun kang pertela lianni krono suni ingsun ikura'aitu ningali ingsun ningali man ing wong ishtabaha kang bawur soboman alaihi ngatasi hadha fatawahamahu mongkoni nyono luput soboman hu ing dhoma dinyono luput mamdudan ingkang diwaca dawa dhoma unun nek mojane Quran sik gurung patek pinter biasane dhoma un diwaca dhoma un qalal mala'u qiru qalal mala'u telinga yang sudah tersetting terbiasa baca Quran yang disiplin dan benar pasti akan merasa tidak nyaman. Ana wong maca kliru iku terus sengkring ngono, alarme muni. Ya begitu. Wong namanya Quran harus benar, ndak boleh kliru. Apa meneh dikliruno.
Warawaina fi sunani Abi Dawud an Mu'adz bin Zuhrah annahu nujritano anna suhni Mu'adz iku balagu ustumukahu ing Mu'adz opo anna nabi suni kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana usono sopo kanjeng nabi aniku idha aftara naliko buko sopo kanjeng nabi qala mongkonun ndonga sopo kanjeng nabi Allahumma laka sumtu ya Allah keranten panjenengan sumtu siam kula wa ala rizki kala netepi ngatasi rejeki panjenengan aftortu saged buka kula hai dingoy kaza kaya mengkene rawahu critakno sopo Abu Dawud wing hadis mursalan hale mursal warawaina fi kitab ibn sunni an Mu'adz ibn Zuhrah qala kana ana sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anaiku idha aftara naliko buka sopo Rasulullah qala mengkodungo sopo Rasulullah Alhamdulillahilladzi a'anani fasumtu wa razaqani faaftartu. Dulu kira-kira eh 37 tahun yang lalu atau 40 tahun yang lalu masih di Jombang, radio RRI itu selalu mengumandangkan doa-doa berbuka lengkap dengan bahasa puitisnya. Allahumma laka sumtu wa ala rizki ka aftortu zahabal dhama'u wa btallatil awruq wa sabatal ajru insya Allahu ta'ala. Alhamdulillahilladzi a'anani fasumtu warazaqani faaftartu dan seterusnya terus diterjemah sing muni swara wedok bagus. Sekarang sudah tidak ada sing ngrungokno radio wis gak ono, gak cok omah duwe radio, TV gak payu, sing payu saiki setan gepek. Alhamdulillah iskabe puji kulillahi kagungane Allah alladzi a'anani kang wis nulungi sapa Allah ing ingsun fasum tumangka kuat poso ingsun warazaqani lan kang paring rizki sapa ladzi ing ingsun faftar tumangka bisa buka sapa ingsun. Yang bisa mentakdir kita puasa Allah, yang memberi rezeki untuk bisa berbuka juga Allah. Wa rawayna fi kitab ibn sunni an ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal kana usana sawan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idha aftarana lika buka sopo kanjeng nabi onaiku idha aftarana lika buka kanjeng nabi qala mungkondungo kanjeng nabi Allahumma laka sumna kalau bersama-sama wa ala rizki ka aftarna fataqambal minna innaka antas sami'ul alim. Ya Allah, hanya kepadamu, hanya karenamu kami berpuasa dan atas rizkimu kami bisa berbuka. Maka terimalah puasa kami. Sungguh engkau zat yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Wa rawayna fi kitab ibn Majah fi kitab ibn Majah wa ibn Sunni an Abdillah ibn Abi Mulaikah an Abdillah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu maqal sami'tu wasmirang ingsun Abdullah bin Amr ing Abdullah bin sami'tu mirang ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu halidaw Rasulullah
Inna sunsa inna lisaim sunaiku gede wong kang poso inda fitrihin dalam nanika bukoni saim. Apa la da'watan yaktini pendungo ma turaddu kang ora ditolak apa da'wah. Qala ngendika sapa Ibnu Abi Mulaika sami'tu bireng ingsun bireng Abdullah bin Amr ida aftara nalika buka sapa Abdullah bin Amr kaya qulu mongko ndungo sapa Abdullah bin Amr Allahumma dugusi Allah inni sunni kula iku as'alu nyuwun kula ka ing panjenengan birahmatika kelawan kawelasan panjenengan allati wasiat kang ngemot kang bisa ngemot apa rahmatu kullasyai'in ing saben-saben suwiji nyuwun antaghfira ing yen to kersa nyepura panjenengan lima ring ingsun. Ini lengkapnya ini kalau dirangke dibaca secara pakai bahasa-bahasa puisi bagus ini. Jadi ya Allah, aku mohon kepadamu atas berkah rahmatmu yang maha luas yang memuat segalanya agar engkau berkenan mengampuni dosa-dosaku. Bismillahirrahmanirrahim. Babu ma utawiki kubab kang tetenerakan barang iza aftara kang yakulu kang ucap sepuang iza aftara nalika buka sepuang inda qawmin ono sandingi qawm rawayna fi sunani Abi Dawud wa ghairihi bil isnadi sahih an Anas radiyallahu an anna Rasulullah sunni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ja'a rawuh sapa Rasulullah ila Sa'd bin Ubadah maring talmi Sa'd bin Ubadah faja'a mongko nuli teko sapa Sa'd bin Ubadah bi khubzin klan goroti wa Zainab wa Zabibin lan kismis fa'akala mungkanuli dahar sapa Rasulullah summa qala mungkanuli dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam aftara indakumus sa'imun wa akala tu'amakumul abrar wa sallat alaikumul malaika aftara waspada buka indakumono sandingi sira kabeh sapa saimun wong kang padha poso-poso wa akala lan wasdahar ta'amakum ing dahan sira kabeh sapa al-abrar pira-pira wong kang bagus-bagus wa sallat lan nyuwun rahmat alaikum ing atase sira kabeh sapa al-malaikatu para malaikat. Warawayna fi kitab ibn sunni an Anas radiyallahu anhu qal kana was'ana saban nabi sallallahu alaihi wasallam anaiku idha aftarana nika buka sopo kanjin nabi inda qawmin anu ngersani qawm ta'amun kondung anu sopo kanjin nabi lahum marin qawm waqala mungkanu lindungo sopo kanjin nabi aftara indakumus sa'imun ila akhirihi. Ini tuntunan yang baik, akhlak Rasulullah yang diajarkan. Kalau kita diundang buka bersama ke rumah seseorang atau diantri makanan untuk berbuka, maka hendaknya berusaha untuk nglegakno nyenengno atine sing wae bukoan. Bagaimana caranya? Kanjeng Nabi sendiri memuji, ya Allah, bejo panjenengan iki kok ditakdir kali Gusti Allah ngrangsum tiang-tiang sing buka, tiang-tiang sing poso niku dungane mandi, ngono. Sing dahar masakan panjenengan iki tiang sae-sae krana ngoten maka akhire dijalukno rahmat kali para malaikat. Bismillahirrahmanirrahim. Babu ma utawi ki kubab kang tetem dalem rakun barang ya dawu kang dungu sapa wong bi kelawan ma ida sadafa nalika nepai sapa wong lailatul qadri ing lailatul qadar. Ketika kita pas dengan ciri-ciri lailatul qadar bisa lihat
maka berdoa apa? Rawaina bil asanidis sahihati fi kutubit Tirmidzi wan Nasa'i wa Ibnu Majah wa ghairiha an Aisyah radhiyallahu anha qalat qultu maturing sun ya Rasulullah in alimtum la in alimtu lamun pirsa kula lailatul qadri ing lailatul qadar ma ing utain apa aku lundunga kula fiha ing dalam lailatul qadar fiha ing dalam lailatul qadar. Qala nulidawu sapa Rasulullah kuli dungo sirabatun Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, panjenengan zat sing maha memberi maaf, panjenengan remen maaf. Fa'fu anni kula aturi nyepunten panjenengan andi sanging kula. Qala Tirmidzi haditsun hasanun sahih. Qala ashabuna mendika sapa santri-santri yang sun Imam Nawawi rahimahumullah yustahabu tibilang-bilang sunnah ba'an yuktira yadam ngakeh-ngakehna sapa wong fiyan dalam Lailatul Qadar min hadat du'a isan ikilatunga wa yustahabu lan tibilang-bilang sunnah ba'kiratul Qur'ani moja Qur'an wa sa'iri adhkari wa sa'iri wa sa'iru yustahabu qiraatul Qur'an wa sa'irul adhkar lan sekari-kari ne pira-pira zikir wa da'awati lan sekari-kari ne pira-pira donga al mustahabbati kang den wilang-wilang sunnah fil mawatini syarifah ing dalam pira pepanggonan kang mulya. Wa qad sabaqa lan hale teman wasti sebab bayan wa keterangani azkar majmu'atan hale himpunan wa mufarraqatan lan hale dirinci utawa perenco-perenco gabungan atau perenco-perenco. Qala Syafi'i rahimahullah ustuhibba dibilang-bilang sunnah apa ayyakuna yanto ono apa ijtihadu ijtihade wong sing menangi Lailatul Qadar mang ini ustuhibba dibilang-bilang sunnah apa ayyakuna yanto ono apa ijtihadu nemen-nemeni dolek Lailatul Qadar fi yaumiha ing dalam ing dalam dinone Lailatul Qadar kajadiati kaya oleh nemen-nemeni wong fi lailatiha ing dalam bengine Lailatul Qadar nek ono ijtihadu iku oleh nemen-nemeni wong hadza utawi ki nasuhu keterangan Imam Syafi'i wa yustahabbu lan dibilang-bilang sunnah ba yuktira yen to ngakeh-ngakeh lo semua wong fi ing dalam Lailatul Qadar ngakeh-ngakeh minat da'awat sang bira-bira tunggu bi muhimmatil muslimin kelawan pira-pira kepentingan nih wong-wong Islam. Fahadha mengkotai gitu'a bimuhimmatil muslimin iku syiarus salihin minangkot tetenggeri wong soleh-soleh wa'ubbadillahi lan tetenggeri pira-pira kaulani Allah al-arifin kang podo ahli ma'rifat kabeh wabillahi lan iklan Allah taufiku tawipi tulung. Ketika bicara tentang Lailatul Qadar di fase-fase awal gak patah nyaut, tapi kalau sudah fase kedua berakhir masuk fase ketiga maka baru persiapannya itu nyambung. Ramadan ini kan dibagi tiga, fase pertama babak penyisian 10 hari pertama, malam ini terakhir yaitu rahmat Allah. Mulai besok malam masuk fase kedua yaitu semi final. Krono semi final maka banyak peserta yang masuk kotak tidak bisa berlanjut. Iku kampung-kampung itu biasanya nek malam pertama, malam kedua sampai seminggu itu full sampai disewa noterop. Oleh seminggu kari teropit tok. Sing teraweh hilang. Siapa mereka? Orang-orang tertentu yang demam awal Ramadan. Nek malam fase kedua babak semifinal pesertanya pasti tinggal separuh. Umpama 2/3 wapik bisa. Biasanya separuh. Kemana mereka? Sudah capek karena tidak original.
mulai healing-healing nangun di toko-toko, browsing-browsing, beta-beta nerko. Fase kedua itu maghfirah Allah, ampunan Allah untuk menghapus kesalahan kita selama ini. Yang tahu rekam jejak ya hanya kita dan Allah. Nanti di akhir Ramadan yang ke-20 berganti babak final. Pesertanya pasti tinggal sepertiga. Kemana yang lain? Tawaf di Ramayana, tawaf di Lipo, di Transmart. Sudah kabur kemauannya, sudah bukan fokus kepada Ramadan, sudah mikir no riyoyo. Padahal riyoyo gak dipikir ya teko-teko dewe. Rata-rata biasanya kalau sudah mau hari raya, pikirannya pecah, sudah tidak beribadah lagi, tapi mikir no piye carane kelambine anyar, sarungi anyar, kaosi anyar. Nah, itu menguras semua hasil kerja selama satu tahun. Malah-malah orang-orang tertentu itu saking nemeni oleh ngumbar keinginan riyoyo, selambu juga salah ya diganti. Hari ngono keset ya jadi korban. Ceret karo gelas iku lho, salah apa ngono. Ngono ku ya tuku anyar maneh. Spray ya diganti. Apa maneh? Cet ya ganti. Emper gak salah ya didandani dirubuhno. Akhire didandani tukang. Tukang iki gurung mari, mulih modhek dandani omahe dhewe. Akhire medak. Ya iku gede perkara. Begitu keras keinginannya untuk keturutan kekarepane dengan dana yang lumayan besar, nyambut gawe setahun iku lebar, diarani lebaran. Mulane diarani lebaran. Lebar tenanan nyambut gawe. Kok mari riyo nol maneh merangkak lagi. Ya gara-gara korban latah itu. Wong tuku klambi anyar kok bareng-bareng. Akhire ya gak ono sing delok. Klambi anyar iku dikasih syukuran awal Ramadan. Ngono. Kok disiki. Tasyakurane bener Gusti kula nganyari klambi krana hormat tamu agung ya niku Ramadan. Nek riyo kabeh anyar akhirnya pamer, pamer itu bahasa riak, riak-riak jadi riayan. Nah, atau lebaran, duit nanti di storno nanggone ponaan, taci ko, singgah-singgah ya. Mereka nek wayahe kita riyoyo, wah duwite ngelompok. Tapi mereka tidak menjadi peserta Ramadan, yang enggak ada perasaan terharu dengan datangnya Idul Fitri. Walaupun duwite akeh. Itu tergantung kualitas kita. Kalau kita jadi peserta yang berkompetisi, terus kita meraih gelar juara minal aitin wal faizin, maka begitu dengar takbir guru kumandang malam riyoyo, gak dikongkon nangis-nangis dhewe. Ponaan-ponaan iku, cino-cino iku, begitu kurung riyoyo ana takbiran. Ini sudah halilaya ya. Ngono. Gak iso muni er. Ini sudah halilaya. Ya wis ngono tok, enggak ada kesan mendalam apa-apa. Wong dia bukan peserta. Mek di story arek-arek ngono ya. Tuku sembawuan kalau nang ngene ponakan. Tuku sarung, tuku sewek, tuku klambi, tuku kopiah. Ku ape nang ponakan. Yes. Dengan anak nyanyiannya
baju baru untuk pakai. Nanti narik TKKB. Terus piye? Masih gak ono sing nganyar ya. Masih ada baju yang lama. Terus? Pakai gak apa-apa. Iku nyanyiane tok, gak patau praktek. Sing susah nek katene riyoyone tukang jahit. Tukang jahit iku krana nemu orderan semaksimal mungkin biar mengumpulkan pundi-pundi yang banyak. Akhirnya mencapai target itu sampai gak kober jahit kelambine dhewe. Bentino ditagi wong ae. Sampai kepegelen jawab, omahe dikancingi. Ya. Malam riyoyo, kumuh kabeh kandha wis kadung janji harus selesai. Duwike wis kadung cair. Sakno tukang jahit itu. Ya Allah, sing akhire pas waya riyoyo sing idan. Karena targetin tidak tercapai. Babul adhkari fil i'tikaf. Wallahu a'lam bissawab. Rabbi fanfa'na bibarakatihim bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa muafatihim min al-fitani. Rabbi fa'ala bi barakatihim wa ahdina. Rabbi fa'ala. Enak ya. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.